Awas nanti jatuh cinta, cinta kepada diriku. Jangan-jangan ku jodohmu. Peh jan, sing jenenge Jaul mesti anggar ngising suwi. Mbuh ngopo? Mangane watu, metune semen Holcim kayane. Hahaha. Tel, ayo kemon. Kemon, suwi temen sih nelekmu. Mosok suwi barewang ne Yuti wingi kae lho, kakek mangan rendang. Oh walah, tak kira kakek mangan ramban. Rumangsamu aku wedhus apa, Tel? Wis lah ayo balik. Apa kae, Tel? Hah? Lah sopo? Kayane si Nur. Tapi si lanang sapa, Tel? Kok kemelinting ngono modele. Sok mesra ngolet-ngolet, cuk nan. Ora pengen apa, Tel? Kaya cah kae. Iyalah ul, wis bene. Ben dhek wong bahagia. Aku tak nyawang ro meneng. Asem nan. Sopo kaya sing gonceng Nur mandan loro jane atiku. Tapi yo piye meneh? Aku sing kesembian seneng karo Nur, tapi aku rawani ngungkapne. Woi, malah ngalamun lho kowe, Tel. Ya wis, aku tak balik dhisik adus. Aja lali ya, seperti biasa karo bengi. Oke, siap. Mampir dhisik, Mas. Iya, Dik. Dene nang omah sepi temen Dik, padha ning ndi Bapak Mama? Iya, Mas, lek nyai iki wong tuaku padha nang ladang golek keong. Oh, golek keong. Hawane dina iki panas banget ya, Dik. Masih kemringet, kecut. Ora kok, Mas, tetep ambu wangi sampean. Haha. Dene lingkuh doh temen Dik. Jarake kaya Indonesia Madagaskar. Nah, ini kan anyes. Ora krasa ya, Mas, dhewe pacaran wis seminggu. Iya, Dik, kaya cek wingi, tapi ujug-ujug wis seminggu. Pancen apa-apa nek dilakoni nganggo perasaan seneng, cinta, kasih sayang ki krasa cepet, Dik. Iya, Mas, dhewe semoga awet ya sampai rabi, bareng gawe, geden-geden nggone organ tunggal. Wis, gawat timun dialoge, Dik. Oh iya, Mama duwe sesuatu. Apa, Mas? Engko tak jimuk dhisik. Kilo Dek, aku iki wingi mampir dolan nang Transmart tuku boneka sampean. Boneka kropi. Apik timen, Mas. Kok reti lah aku seneng kropi. Ya ora lho, Dik, gawang kowe pacarku. Ya kae bonekane dijogo, kena nggo kanca turu. Kaya pacaran sing ning TV-TV kae lho, Dik. Iya, Mas, suwun banget ya, Mas, bonekae. Ya wis, Dik, iki wis sore aku tak balik dhisik. Iya, Mas, hati-hati ya, Mas, numpak montore. Aku padamu. Love you. Love you too. Tel, aku cek kelingan yo kalau sing sore mau. Sing ndi? Sing kowe ngising semen to? Uduk lho, Tel, sing kamu lho sing Nur karo pacare sing raine kemlinti. Lah kok kowe weruh nek dhewe pacaran? Alunan cangkemmu lho, nek ngomong aja ngasal ngono. Dijogo.
Roh kok ngendi nek dek wong pacaran? Mong piling Tel, ngono wae nyentek. Polahmu kok cemburu ngono Tel. Jangan-jangan kowe punya rasa tapi tak berani berkata. Ya ora ngono lho Ul. Wis bene, perkara dek wong arep pacaran arep ora terserah. Sing penting dek positif thinking wae. Bila Nur berjodoh denganku, aku kudu bersabar. Akan ada saat di mana dia akan hadir di depan mata dan itu nyata. Lah, tak rong-rong kok ngono gaya bahasamu Tel. Fik, bener kandaku. Loro ati iki tambarno karo tanggo latihan.